amaluna. Jadi ideal itu ora. Saiki Ka'bah. Ka'bah zaman Nabi Ibrahim. Rungokno. Ka'bah zaman Nabi Ibrahim. Iku rak didhawuhi pangeran ben Nabi Ismail antahira baiti alit taifin wal akifin warrukai sujud. Bagian ayat wal qaimin warrukai sujud kan diulang 2 kali nggih. Akifin mbek apa? Lil qaimin. Pertama Nabi Ibrahim gawe Ka'bah. Ibrahim lho, ora terima Nabi Muhammad. Nembe Nabi Muhammad itu nembe. Kontrake apa? Allah tusyrik bi syai'a wa tahhir baitiya. Tahhir baitiya. Tapi apa yang terjadi? Sausé Nabi Ibrahim wafat, iku malah Ka'bah iku sarang berhala. Piye iki jajal? Padahal Nabi Ibrahim kekasih pangeran. Kontrake mbek pangeran bangun Ka'bah steril kok berhala. Lho kok malah nggon sentrale berhala papan atas ku ning kono kabeh. Jumlahe ra siji loro ning 300 widake. Ngono zaman akhir timo masjid tem pojoke ana wong gitaran iki enteng. Tapi ora kalah lah, mesti jek enteng, coba ngene iku jek enteng. Dhisik ku Ka'bah iku pinggire sing ngatur ya Abu Jahal. Bener Habib saya, rokok. Jadi dunia ku 100 Ka'bah sing ngono mulyane ya tau gak steril. Lah mulane iku sirine Gus Aziz, pangeran wis tetep ora ngarasa. Pangeran itu nak nggih hukum jen unik, serang rasa. Iku sirine kena apa Kanjeng Nabi ketika ning Madinah kon madhep Baitul Maqdis. Mergo nak madhep Ka'bah iku cara zahir yo madhep Lata Hubal dan kanca-kancane. Iku pangeran. Dadi pangeran wis ora tau salah. Iku sirine. Kena wong pidato ha iki, Pak. Sing semangat dene kok meni yo. Pon satu wae. Ya selaris. Saake di dulur di rezeki isti. Paham? Iku pangeran. Mane ora ana hukume pangeran cek nasa mansuh kabeh ana hikmah. Kut bila badalna ayatam makana ayat mesti wallahu a'lamu bima yunazzil. Iki kata jumlah muqtaridho iku wallahu a'lamu bima yunazzil. Nah, kalau kan somongane wong kafir paham ya. Wong kafir ngomentari nasa masuk innama anta muftar. Tapi kita kan ndak akan kayak orang kafir. Bahkan kita keyakinan cek nasa mansul lae kabeh ana hikmah. Umpama pas iku nabi ning Madinah kok madhep Ka'bah. Iku piye-piye ning Ka'bah iku ditari 300 widak. Mane ra oleh nabi madhep Ka'bah. Kon madhep Baitul Maqdis. Tapi dunia ku ora steril, yo resiko. Mergo Yahudi terus kok luhur. Lah iku mulane dunia ku gak steril. Jadi orang Yahudi Muhammad itu gaya tok di agamanya. Nyatanya anut kiblat tuh. Nabi kan terus akhirnya, waduh perkara. Jadi ucul kok. Madep Ka'bah sing akhirnya ono Hubal bareng. Kena komentari wong Yahudi. Jadi Muhammad itu cengkeh. Layat tabi'u dinana tapi wat tabi'u kiblatana. Gayane tok dene ra Yahudi, tapi ya dene Yahudi, gaya tok. Nangis Kanjeng Nabi, masyhur, Nabi memuangis sampai donga mergo Gusti, kok malah dadine ngene. Akhirnya Allah nurat qad narata qallu bawa jika fis sama. Falan wal yanaka kiblatan tardoha. Angel gak dunia? Ya angel dunia gak steril. Ini mau balena dunia gak steril. Jadi itu kali ke dia anak rodok pacaran. Mbok amuk tenanan minggat, mbok baro yakin nak halal ora lara. Dasar turunan pas-pasan, paham. Ya ke dia anak rodok salah kok bingung, mbok tegasi minggat. Malah parah. Mbok lon-lon gak ngerti nek iku haram. Sedengan kowe dhewe raimu wis gak sedengan. Cara komposisi manhat wis manhat. Ora jelas iki. Dadi kan angel. Iku pangeran. Jadi pangeran gitu. Artinya ngene, umpama wong belajar periode makia, Gus. Ora iso tegas. Kabeh ada kearifan. Apa? Kearifan. Karena semuanya ada komposisi yang terukur. Tapi gak saiki menculat kabeh sinone madaniya. Wah, akhirnya gasak sana gasak. Sing tegas. Tegas piye Nabi ku bahkan nate ngendikan di periode Makkiyah wa inna iyakum la ala hudan au fi dhalalin mubin. Ya ngene ora usah geger mbah bener apa sapa. Padahal Nabi tahu dia yang benar, tapi ya mau bener geger wis
Wa inna yakum ala hudan au fi dhalal. Bine nate ngendikan lana amaluna walakum amalukum. La hujjata bainana wa bainakum. Enggak ya ora mungkin. Wong Nabi kok ngendikan aku mek kowe ya ora ana hujjah. Fa innal Islam lahu al hujjatul bali wa Islam tentu punya hujjah yang paling top. Tapi Nabi ngadepi musuh-musuhe ya setelah hujjata bainana wa bainakum mek ora usah adu argumen padha ngene ae. So Allah ya semau benana kok totalan neguri. Gampang wa ilaihil masir kok cocokan nang kono. Dadi Nabi ku yo tau ngalami ngono iki. Lah umat e ora tau ngaji-ngaji ngene ganyang. Wah ana wong. Munik-munik wis spare kaya bae. Suara ngono. Ya Allah ya. Jadi mau cerita, jadi anut aku yang kena, orang apa anut sopo. Jadi mulai aku ono periode Makiyah. Lah Imam Mahali ku wong alim alama, dia tahu betul watak-watak koyo ISIS iku ngerti. Mulane dekne mau ngulang tafsir iku surat napa? Kahfi. Umpama aku yakin umpama ora kepen ngel-ngel wong malah menawa urut sesuai asbabun nuzul umpama. Tapi kan luwih angel. Saling ngarang Iqra, bariku Mudassir kan luwih angel. Akhirnya gawe garis apa besar. Trennya Kahfi ke belakang kan apa? Makiyah. Dan kalau Makiyah itu memang luar biasa, Gus. Orang itu disadarkan betul. Ya gitu, Gus. Misalnya tadi kan luar biasa, memang Makiyah itu apa? Gus? Orang itu diajak dialek dengan hati. Kalau Madaniyah kan dengan power, sudah dengan kekuatan. Tapi kalau Makiyah kelihatan sekali dengan hati. Ya coba ono surat itu ngene tok. Lha kok nyiksa aku alasan nemu apa? Wong aku mau darani Allah iku pangeran. Susah ya apa sih Allah tak arani pangeran kan dunya merakal. Lah nek aku darani kowe goblok, tak kowe kriminal, kowe mangkel aku pantes. Wong ora nu. Aku iku dadi Islam, iku ciri khasnya darani Allah iku pangeran. Terus ya rugi apa dunyamu ya ora. Jadi ini sederhana sekali. Ya itu sing ditiru iku wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan ayyaqula rabbiyallah. Dadi sederhana dhisik. Kok aku mbok musuhi iku rugimu kok apa dunyamu ya ora tak pangan. Bojomu ya ora tak gondol. Mau aku darane Allah iku pangeran terus ngrugeknomu apa? Kayak apa sederhananya periode Makiyah. Saiki wong wis ora roh ngaji ngene iki ganyang. Ya ganyang sate apa ya kena mana. Halal-halal lan rujak-rujak ta opo. Gara wong Islam. Insyaallah ya. Aku setuju ta ora? Ya sampean kapan-kapan maca apa? Kafe. Kiai ini digilir. Kula niku yakin kula nu masyaallah. Mulane kula yakin ainu yakin hakul. Ora iso sak pinter-pinter kiai saiki nandingi ulama dhisik. Dhisik ku ya ulama walim terus wali. Dadi wis gak tau keliru. Imam Romli ku nak ditakoki hukum ning kitab ra iso. Iku dekne terus dangak ning langit. Tak kok kok pesane iki saged. Aku mau delok tulisan Allah Mahfud. Dadi dhisik. Wah dhisik wis dadi dhisik ulama fikih wali. Saiki ora kasut tok. Dhisik wis ulama fikih wae. Jadi Imam Romli masyhur, kalau ora iso delok ning Allah Mahfud. Yo pinter terus. Lah Imam Nawawi tahu debat mbek wong, tahu debat. Piye hukume ngancani wong sing gantenge nganti kok cawe itu. Imam Nawawi muni haram, sing kancane guru muni ora. Walhasil terus Imam Nawawi, yo tes lho saiki. Lha aku mbek kowe kan padha ketuane ulama terus bener ora sapa. Enteni kok. Iki cerita ulama musuhe dene musuh debatmu. Ngipi ketemu Kanjeng Nabi. Nabi lucune ngendikane koyo ulama fikih, ora koyo ning hadis-hadis Bukhari Muslim. Al-qaulu ma qaulahu syekh. Maksudnya al-qaulul musaddaq ma qaulahu syekh. Jadi al-qaulu pendapat sing kena dino itu ma qaulahu syekh. Maksudnya Syekh Nawawi. Mane Imam Nawawi masyhur. Samani Rasulullah syekhon. Nabi darane aku syekh. Dadi dhisik usah ulama fikih para Kanjeng Nabi nganti koyo ngono. Itu orang kasut-kasutan, Cuk. Imam Syirazi ngono. Wani ngarang kitab Muhadzab itu sausé ngarang kitab berkali-kali ngipi ketemu Kanjeng Nabi. Diundang ya Syekh.
Sedekne wani ngedaro kitab jeneng Muhadzab. Terus disarai Imam Nawawi dadi kitab Majmu'. Imam Nawawi diutang Kanjeng Nabi dilegal lo Kanjeng Nabi. Ora terima dilegal lo MUI. Lho keren ra mau dibenom PBNU tapi PBN Muhammadiyah ora sing benom langsung. Imam Bukhari kitabnya terkenal. Iki ya sausé dilegal lo Kanjeng Nabi. Masyhur ana ulama ngipi amen sinau kitab fikih. Taman delok ngene Manaqibul Bukhari. Senengane amen fikih. Terus ketemu ngipi ketemu Rasulullah. Hatta mata tadrusul fikha wala tadrusul kitab. Masyhur. Kowe kapan sinau fikih? Kapan sinau kitabku? Wa ma kitabuka ya Rasul? Kitabun ala qaum Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Langsung sinau. Amen sinau fikih. Kapan sinau kitabku jare kanjeng. Kitab jenengan apa? Iku Bukhari. Mulane aku leren betul anak istipeni Nabi. Rasa Nabi lah Bilal guys ya. Bilal. Kalau ngipi ketemu Bilal hak apik to ayo apik. Lho kula niki termasuk ra dikeramat. Kula nu nate bantah-bantahan mbek Bilal lu suwengi ngipi. Gara-gara niku Gus. Kula kan beberapa kali umroh. Singkat cerita pas umroh itu kan kula nate haji. Ibu-ibu lho Gus, nak bengi kan kalau ning Masjid Nabawi iki. Kiai Mansur jam piro? Mulai ra oleh jam piro? 11. Jam 11 dulu. Jam 11 apa jam 11? Jam piro, Mas? 11. Oh ya jam 11. Nah ning Mekah kan bebas ya, 24 jam ya. Iya Mansur iki. Wes singkat cerita itu bengi-bengi jam 10. Ya jam 10. Ibu-ibu kan wong aku de facto dianggap pembimbing, padahal aku ora pembimbing dianggap. Wong alim ana nabune. Dadi wong alim aku kaji plus ku bayar 100 piro. Pembimbinge sesuk ngerti nek aku wong alim akhire yo dianggap pembimbing. Wah, tetep bayar wae matene wong. Singkat cerita iku Gus. Wong-wong wedok ku ngeluh, Pak Bah, kenapa sih kita ndak bisa ke Raudhah kalau malam-malam ndak kayak yang di Mekah. Nah, Mekah kan pasti kerja kan. Aku yo eskal Gus, pas nang Raudhah yo eskal kena opo. Padahal Medina itu harusnya lebih gampang Gus diatur kan tempatnya terbatas terus lebih steril gimana sih kan lebih gampang cara dibolehkan kan lebih gampang ngaturnya. Bukan sutung itu. Mau itu ketemu Bilal kok anak hilang maksudnya ya Bilal muadzin. Ya bahasa Arab. Ya Bilal ketika ini tahajud bin nikmat. Pulau niku takok pertama Bilal, aina abi bapakku niku. Hawada fiku batil khadra iku ma hamalatil Quran. Wa fihim terus ya diterangkan saya termasuk untuk tafsir tentang bapak. Bapakmu ning kubah iku niku ambek hamalatil Quran niku batil khadra. Batil khadra iku kubah Rasulullah. Hawada aja. Jadi kalau seneng mesti terus. Singkat cerita, lah ya aku mau takut tok mbek Bilal bapakku niku ono. Bapakmu nang kono, mak fiku batil khadra ma hamalatil Quran sampai wong sing apa kan. Terus aku takut nih. Lah jenengan medhuke kula ambek apa? Mending ngene Bilal. Mbok kiai-kiai ku kandhani, Madinah ku kaya ana Mekah. Bedane apa? Nak Ka'bah ditoleransi wong wedok mlebu 24 jam mergo Ka'bah. Ha wa Rasulullah asrafu minal Ka'bah. Bukan dupamu. Aku yo sesuai, aku yo wong daerah kene yo biasa brengket. Lah kok ngamuk aku bukan. Aku ya tangkem elek maksudnya. Aku bukan apa ini. Terus jawab bilang, yo lah yo, pokoknya ngomong wong akeh, nak kudune padha. Matane wong. Jadi memang unik ya. Mekah dan Madinah itu unik. Makanya saya yakin suatu saat Arab Saudi pasti rubah. Karena yang komplain itu banyak kan nyun sewu kan tidak fair. Kalau orang Ka'bah ditoleransi lanang wedok mlebu sampai 24 jam karena alasan apa? Ka'bah. Rasulullah itu asrafu daripada Ka'bah. Ya soal nanti ketertib ya ini bukan kritik ya, ini kan istilahnya permintaannya kan kasihan guys. Wong wedok-wedok kadang kasihane neh ngene. Iku sin bongo ya. Nah, kadang nyun sewu sudah 4 hari itu nyun sewu khair. Hari terakhir ketemu bengi ya Mas. Itu nangisnya Masya Allah. Enggak sempat.
Dia ini rasuan Nabi mergo pas wayahe tinggal 1 hari pas suci ketemu bengi. Diumumno nak subuh cabut. Wadah nak ape cabut itu jam 2 wis ditotoki gimana suruh kon foto siapan. Wah, maten wong. Jadi ibu-ibu itu nangis tenan. Sakit. Jadi menurut saya yang seperti itu kita harus menyuarakan. Tapi ya kita memang nggak mungkin lah kita fatwa hukum karena wong wedok sing engke wong lanang sing ra jelas mari fitnah ini ya akeh. Tapi kalau alasannya itu Mekah juga ngalami hal yang sama gitu. Maksudnya kalau alasannya khawatir Mekah pun sama. Makanya uniknya Quran kan di situ. Uniknya Quran itu memang Quran itu luar biasa. Dari awal tawaf kan sah lailan. Ya dengarin ini secara sah kan tawaf kan sah lailan. Bahkan tidak ada waktunya sah semua. Efek daripada itu adalah Ka'bah di tengah masjid. Padahal perempuan pun wajib tawaf. Ya, misalnya haji kan ya wajib tawaf ifadah. Umrah juga wajib tawaf rukun. Efeknya mau tidak mau perempuan kan harus di tengah masjid. Itu yang menjadikan alasan Arab Saudi membedakan apa? Madinah dan Mekah. Kalau Mekah itu darurat, mau tidak mau kan dipakai tawaf. Dan di antara yang wajib tawaf perempuan. Berhubung nggak ada syarat naharon kan lailan. Naharo kan gimana? Akibatnya kan. Sementara Rasulullah tidak punya posisi seperti itu. Tapi nyuwun saya pikiran seperti itu kan tidak mungkin kalau kita sebagai ahli sunnah ala Indonesia. Paham ya? Kan nggak mungkin kita misalnya mengatakan tapi Rasulullah tidak punya posisi, kan nggak mungkin kalau kita loh. Paham tak maksud? Paham tenang lor. Paham gitu? Artinya kalau kita mentoleransi ikhtilat karena ifadah, karena rukun. Cara aku mahabbatu Rasulullah ya rukun. Apa sih kalau aku pengen ngepresekno seneng itu. Tapi aku yakin Arab Saudi itu suatu saat pasti rubah. Kalau pulau menangi ya Mas. Pulau menangi ini tentang kitab-kitab tentu saya tidak menyanyi langsung. Itu dulu ditutup itu maghrib Mas. Sekali mon jannah itu ditutup. Terus mundur jam 09.00. Saya mundur jam berapa? 10. Tanya wis ora. Full. Ya kepen mundur jam 11 terus full. Berusut. Full. Karena gak mungkin sakit loh Mas nak sing ngalami tadi. Kan beberapa perempuan itu ya. Iku Kiai Mansur, ada yang lapor ke saya, Pak, saya ini ahli medis, saya ini orang kedokteran. Jadi saya termasuk orang yang nyuwun sewu enggak suka pakai obat apa? Penunda apa? Head. Jadi banyak juga yang alami Kiai Mansur. Nah itu resikonya yang alami kadang wayahe hari terakhir lagi suci. Lah ya pas kemarin-kemarin head gak iso dekat Nabi karena head, pas hari terakhir suci wayahe pulang. Wayahe ditutup, wayahe pulang. Wow, tapi Bilal kamu enak aku. Wah, repot. Tapi alhamdulillah nanti ziarah Bilal. Pada peristiwa ini kalau kan ada tentang Jordan, ziarah nih Bilal. Macam uang nak melarat ning dunia nganti sekapundhut iki melarat. Makom iku sakit. Dadi dekne wis ketok melarat terus amdan tenan apa? Jarak. Sing nyuwun sewu sing jaga kuncine nyuwun sewu Gus iku tak golek iku pasangan wedhus. Dadi gak terawat ono padahal makome Salman Al Farisi, makome Khalid bin Walid kok keren Gus. Wah, itu. Makome kan untuk tentang Israel Gus. Jadi Khalid bin Walid terus Salman Al Farisi itu kan kabudute pas Futuhat Syam Gus. Jadi makome datang putih. Dia teng Syam gitu maksud. Kula nate ziarah. Oh, keren. Masjid ngomong kula nak untuk kitab Syaikhul Qadir Jilani Gunjang makome Salman Al Farisi. Ana Israel yo unik. Berarti dekne iku yo gedeng wong Islam, tapi aku lho kandhani gaib kula. Gaib kula niku tiyang Israel. Gampang Pak Bang adu Yahudi, ngerti bayari aman. Baru kayak kedunya. Iya baru kayak kedunya kan. Gampang gitu. Ngadepi wong Yahudi gampang. Wong kedunya. Lho kula ngalami ora jare. Kula niku teng imigrasi Israel niku. Jane yo Palestina cara bahasa wong wis kok. Wis mbol. Niku antri ku ono nak kene Aula Bandur. Wah, matane wong imigrasi antri. Mbok piye mutawifku dadi dhewe ucuk-ucuk. Kula nomor 2 terus bar. Terus kan dari gampang ada video, senang duit. Maksudnya itu yo, jadi pelicin itu yo ning ndi. Oh, mata ada wong kan. Lalu itu nih guys ya, bahasa Arab teng mriko itu karena mereka apa guys? Kan ditaklukkan era Umar kan. Era Umar terus guri-guri berusut.
dikuasai Salibis meneh, terus era sinten Salahuddin Alayubi balik meneh, kalah meneh, balik meneh, terus setengah-setengah nganti saiki. Nah, setengah saya bahasa Arab kono iku fusha. Kula maca wae nangis, padahal yang bikin pemerintahan Israel. Karena mereka mungkin pakai sarjana-sarjana muslim. Jadi misalnya nenggone masjid Aqsa itu ditulisi. Huna yubaru min akabir ashabi Rasulillah radhiyallahu anhu ngene. Jadi yo ditulis detail. Di sini yo radhiyallahu anhu pokoke di sini dimakamkan 500 ashabi Rasulillah fi nafatahus Syam. Min muqaddimihim Salman Al-Farisi. Itu betul. Wah yo makam Nabi Musa yo ditulis Quran wae. Padahal ning Israel. Nah, kalau nanti sholat teng Tel Aviv nenggene ibu kota Israel. Une masjid tulisannya kok neng kaligrafi ini. Ya nafsulah taknati min zallatin al-matin al-kabaira fil ghufrani kalam. Kalau nanti sholat nenggene Sahil nenggene pantai Tel Aviv. Itu ada masjid ya, Mas. Masjidnya itu wis tuwek. Dirawat mbek Israel dilusi. Wa hadal masjid banaru ba'du sahabati Rasulillah tina fatahu Syam. Itu bahasa Arab susah. Mungkin enggak bisa sopo. Jadi makanya ini kan misteri Tuhan. Makanya Israel itu menurut saya tidak akan bisa menguasai Palestina. Karena di internal Israel itu ada 30% partai Arab yang enggak menghendaki Israel sejahat itu dengan Palestina. Jadi ini pelajaran bagi kita. Kita khawatir ya boleh, tapi tetap wayak bawa illa yutimma nurahu walau karihal kafirun walau karihal musyrikun. Tetap Allah itu memperlihatkan nurnya. Saya itu ketika di Tel Aviv itu syukur betulnya. Kok iso Israel terkenal jahat ngono masjid nang Tel Aviv yo. Boleh pakanan Islam yo. Mane pejo geman gedhe wong sugih barokah Islam. Semasa mbok ketinggilah yo tetep sugih. Maksudnya gara-gara orang suka, jadi orang-orang Turki yang kaya raya itu investasi di Tel Aviv. Karena ini investasi uang kan diiyakan sama Israel. Karena bawaan Islam dia tetap gawe hotel ala Islam, gawe catering ya ala Islam. Jadi nenggone Yerusalem kotane babare gede Turki. Sehingga orang Islam sing ziarah ke sana ya rasa khawatir makanan halal ya makanan itu karena ya nak orang sugih arek iso duit pidato ora cukup apa. Duit investasi nang kono. Gorono tok ora cukup menang go. Wong kula visa entek 40 juta. Wong ngurus visa sak tiket. Pidato ngira kok. Piro? Tak ono to. Artinya gini, iku pangeran. Mulane terus maksudnya balik niki kula bukan ngelantur tentang Quran. Mulane sedekah ketika ngendikan wajah itu tetap di amwalikum manusia. Kula rasuratul jihad bil amwal kasus itu. Wajah itu di amwalikum. Dunya ku barokah. Riyen pemain nak muslim dipaksa mokak lho nak Ramadan. Barokah investasinya Sulaiman Al Fahim ning Manchester City, ning Manchester ning Real Madrid. Kabeh stadion dikai masjid. Piye gitu. Iku barokah mung melarat ta wong sugih. Kowe nek ape dadi muadzin, kenane digolekno muadzin Manchester City nggawe masjid rung ono. Dulu koyo Islam itu tersangka, gara-gara investore wong Islam. Wah, ra terima bola, pelatih wedi ya sing Sulaiman FM toko utak-utuk wis wedi. Dadi lah ya mulai pangeran iki baca itu. Apa saya? Musim duwe wong Islam Manchester City. Ya sebenarnya gaya muacit semua macam-macam sang pemain muslim ya santai ya. Ada yang lebih ngeri itu. Teng Amerika tahun film 2012 ya, kiamat itu. Wah, itu malah lucu nih, guys. Wah, gaya kuapal sing bebas kiamat. Pasien lucu guys. Pertama mlebu ilmuwan budak. Itu kenapa boleh masuk? Wah, itu ilmuwan yang menjaga ilmu fisika ini. Wah, nana mlebu. Itu ahli opo. Wah, terakhir wong Arab utak untuk. Iku gak yo gak ahli kimia, gak ahli fisika, gak ahli netro opo, gak ahli. Pokoknya ada keahlian blas. Lah itu siapa? Itu yang biaya. Jadi orang Amerika lah. Iku bayangno nek wong Arab iku wis ahli apa ahli biaya iku. Jadi pertama budak ahli kimia, itu ahli nitrogen. Wah. Orang wong Arab.
Arab tahu tuh. Nah itu ahli apa? Oh itu sing biayai. Oh iya. Ini wong Arab punya nurik. Wong Arab itu hebat. Padahal sawangane lugu. Investor yang sukses di Prancis yo Fayet. Dodi apa? Al-Fayed. Wah itu dua investasi ning Prancis ning Inggris itu masuk orang kaya. Wah anake dipacar oleh Didiana gak terima. Artis yang 80 tapi di pasar tanggung iya toh wong roh kabeh sing macar Dodi Fayed iku anake iku wah iku pirang miliar malah dadi investasinya iku 20 juta kan iku kok nepot mau ngetes kue roh, mau ngisis kok rohane. Artinya gini loh, cara aku ora usah menafikan wajah itu nopo. Di amal itu untuk nyata. Sekarang di Amerika juga sama. Itu saya pernah lihat. Saya kan punya banyak teman pakar ekonomi. Itu di Nasdaq itu Amerika itu tidak bisa membayangkan tanpa investasi Arab Saudi. Ternyata pemilik saham sekarang terbesar itu bukan Soros lagi, tapi orang-orang Timur. Bayangkan misalnya saham Al-Burud Qatar saja sudah berapa? Investasi yang digerakkan Qatar saja berapa? Nah, yang mau cerita lah. Sekarang kita ini terjebak Israel seakan-akan dijaya, kita takut hancurnya Palestina. Itu salah. Islam terlalu kuat untuk hanya hancur oleh apa? Israel. Karena yang menguasai saham di Israel itu orang Islam juga banyak. Di Tel Aviv itu ada masjid, ada investor Muslim banyak. Makanya kena aku bingung. Bingungnya misalnya nggak ada hubungan diplomatik kayak Prancis kayak apa punya apa Turki. Sebenarnya pangeran sanut pangeran. Nah Indonesia pantasnya ada hubungan apa diplomatik karena tidak cukup punya power untuk punya hubungan apa. Tapi kayak rasanya Allah nolak sing di hubungan apa diplomatik asal punya kemampuan apa. Dakwah tadi. Karena masjid di Yerusalem ya Mansur. Andai kan tidak ada investor Gus. Tapi yang kono koyo ning negara Yahudi. Baru kayak ada investor Muslim, toko sepanjang Yerusalem. Mulai gang-gang itu toko Muslim kabeh sing jaga ya wong Turki, wong Pakistan, wong India. Aku tuku Quran nang kono, tuku kitab yo nang kono. Jadi wong Yahudi nyon saya minoritas tadi. Padahal sekarang dicaplok Israel. Tapi atmosfernya sama sekali gak Israel. Jadi mlebu Masjid Aqsa iku nak wong Islam iku pintu gerbang. Sementara nak ape ning gone sinagog wong Yahudi niku liwat lorong. Ditampa guri. Iya gitu sih. Yo barang suka-suka yo. Barang wong suka. Wah, aku yakin iku duit pirang triliun iku investasi. Iku puas Arab pahpon. Justru baru kayak ke Arab ku Arabe fusah, guys. Jadi gak iso Arab suki Arab Ami koyo wong Arab Saudi malah ra iso deh. Jadi tulisan nang kono itu bahasa Ibrani mbek bahasa Arab. Bahasa Ibrani ini cilik, karena wong Israel dhewe ora iso bahasa Ibrani. Dadi nek nang kono ya lucu. Dadi kowe mangkel wong Yahudi tapi wong do bahasa Arab. Matekno. Wes kowe bingung to nang kono. Jadi ku nabung gak kowe? Nggih. Kono cekel Israel. Mohon kalau terus ngaji di surat. Qala husafi suratil ihtimalat unte ana pira-pira kemampuan afyaduha te paling faedah ihtimalat asal isi sing ketiga. Qala husafi suratil kahfi. Syekh manan sinten Jalaluddin Al-Mahalli. Leng napa? Jalaluddin Al-Mahalli. Allah sapa Allah dirupane dat khalaqa kang gawe sapa ladi as-samawati ing pira-pira langit wal arda lan bumi. Khoson nertem ana sapa wa taala huma ing samawat lan ardh dizikir lan dikir ana huma krana satemene samawat lan ardh wa agumul makhlukun. Iku gedhe-gedhene pira-pira makhluk nadirin akeh wong sing gelem angen-angen. Maksudnya Allah sing gawe langit bumi. Padahal segala yang di alam raya gaweane Allah ora mung langit bumi disebut mergo apa? A'dzab li annahuma a'dzamul makhluqat lin nadir. Wa ja'ala lan gawe sapa wa taala khalaqat sing gawe sapa taala azulmati ing pira-pira sisi peteng wan nur lan nur. Aku lazul mati. Nek saben-saben peteng wa nuren saben-saben nur. Wajam uhuma utawi jamakno lafaz zulumat. Dunahu ora kok lafaz nur. Jadi zulumat gawe pira-pira peteng. Nur mo mufrad.
Mergo likas roti asbabia krana akeh kang dadi sebabe dulumat. Dadi donya mulai dhisik peteng kok akeh. Nak nur iku pas-pasan apa? Ya wajam uhumaduna apa likas roti asbabia. Wa hadza utawi iki min dala ili wahdaniyati setengah sange pira-pira dalil wahdaniyah. Ya tapi tetep peteng akeh lha iku ora digjaya. Mun nang ngandel kula. Peteng senajan to akeh ora digjaya. Kayak apa pekatnya malam, kena sorot cilik lah tetep tembus, napa? Jadi zulumat itu gayane tok akeh, tapi enggak berdaya di depan cahaya. Tetep ja'al haqqu wa zahaqal batil. Ora usah kuwatir mun. Pokoke Islam diurusi pangeran kuwi ora usah sok engkek. Aneh-aneh. Biasa wae, penting iman be Allah. Tinggal wali songo Islam yo mlaku, dipimpin wong ngene-ngene iki yo mlaku. Pimpin mubalak entuk sangu yo. Gua yang wajib ikhlas. Ya nek ikhlas tetep wajib. Nyatane ora ikhlas yo mlaku. Ya ora kabeh tapi ya sebagian. Wa utawi iki min dalail wahdaniyah setengah sange pira-pira dalil keesane Allah. Semaladina kafaru mongko nuli te pira-pira wong kafir. Ma'akiyami hadad dalil sertane jumenenge ilah dalil. Dirobihim lan pangerane para alladzina kafaru ya'diluna iku malah madakno sapa alladzina kafaru. Maksudnya pangeran dipadakno liyane pangeran. Wong kafir kurang ajar tenan. Wong dikeki ayat kaya ngono kok pangeran disejajar robek liyane pangeran. Ayu sawuna tekse madakno sapa kufar bihi lan Allah dipadakno ghairahu kelawan ing sakliyane Allah. Sajane ya ora dikeliru. Maksudnya yusawuna ghairahu bihi tapi ini diwalik. Dene kan gampang yusawuna ghairahu bihi tapi ben yusawuna tekse madakno sapa kufar bihi kelawan Allah dipadakno ghairahu ing liyane Allah. Fil ibadati ing dalam ibadah. Wa ta'ala alladzina khalaqa kang gawe sapa apa kuming sira kabeh mintine sangi lemah. Ayahluku bi khalqi. Ya napa Pak? Bak. Bi khalqi abikum sebab gawe bapak sira kabeh rupane Adam digawe minhu saking tin. Summa qadha mengko nuli mutusna sapa wa ta'ala ajalan ing ajal. Manane kowe iku ora iso milih ajalmu kadung ditulis nang kono. Artine kowe iku lemah tenan, tekan ajal wae ditentono Allah. Kowe ora melok-melok laku maring sira kabeh. Tamutu namati sira kabeh intan tiha inaliken entek ajal. Wa ajalum musamman inda. Wa ajalun tai ajal musamman kang ditentokno iku madrubun inda. Wa ajalun tai ajal musamman kang ditentokno. Iki mubtada dadi sangka isim nakira mergo disifati napa? Musamman. Iku madrubun wis ditentokno inda ana ing sandinge Allah. Terus indahu libak sikum nggih. Krana jatah ba'as sira kabeh. Dadi ketentuan akhir zaman iku kok ditentokno Allah. Cek ana gempa cek kuwi fase anggere wae kiamat ya ora kiamat. Ora ana apa-apa lah nek kiamat nggih. Ora usah mikir kiamat dekat, cek dekat ora dekat mesti terjadi kok ribet kowe. Mikir kiamatmu dhewe, mikir kiamate wong akeh malah enak bareng-bareng nganggo dhewe. Seneng kok ribet. Do gaya tok asline wong ngono ku nak terus saleh terus taubat aku ngandel. Kelakuane yo kuat. Aneh-aneh. Nek sing ngendikan kiamat dekat terus wong saleh nambah ibadah ngono tak lem kelakuane yo do. Pantes. Ana bener Sayyidina Ali, sakake swarga neraka. Sayyidina Ali tau ngeluh. Paling aneh ning donya swarga mek neraka. Ditakok Sayyidina Ali yo lucu nang ngendikan. Keng napa ya Ali? Haba talibuha sing sitok ya haba ribuha. Swarga iku aneh, jare apike ngono, tapi sing goleki swarga ya santai-santai wae. Do turu. Mesti nama talibuha. Sing kepen bu swarga ya santai-santai. Maksud nama turu ku santai. Neraka aneh tembundi. Nama hari buah. Jadi wedi neraka ya turu-turu. Ya turu-turu. Mestine kan wedi kan mlayune banter. Melayu menghindar. Nak seneng swarga mlayune banter menuju. Tapi nyatane ya padha turu-turu wae. Eleng-eleng kalimat itu kondang tenang. Nama Tolibua iku nak ning swarga. Nang neraka nama hari buah. Kok kowe ada guyu kowe barang iku. Seneng kok nuduh wong liya. Ora usah nuduh wong liya, biasa wae. Suma antum mongko nuli utai sira kabeh, ayyuhal kufaru ibra-ibra kafir utam taru nama mang sira kabeh. Tasuku nanti kese mamang sira kabeh fil ba'si ing dalam ba'as. Ba'da ilmikum sause ngerti sira kabeh annahu satemne wa ta'ala iku ibtada ngawiti sapa wa ta'ala khalqakum ing gawe sira kabeh. Lawaman desapane wong kodaro iku mampu sapa man alat ibtidae ngatese ngawiti gawe Allah yang memulai gawe langit bumi gawe kowe bahwa mongko te Allah sing disebut ning kene man alal ada ing ngatese balekno kowe kabeh langit bumi abdaru luwe kuwasa nggih
dari